Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya husni hadhihi niyah wal ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wa dunya wal akhirah bi barakati ta'ala min hadzal kitab miftahul khutbah wal waqti wa bi barakati syahri ramadan wa qdi hawaijana wastajibtuna tuma'ana ya Allah. Wasul khusus li mu'alifat al-kitab nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuhajjir fi sabilillah yajid fil ardi murughaman katsiran wa sa'atan wa may yahruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allahi wa kana Allahu ghafurur rahim. Surat An-Nisa ayat 100. Wa man lan sapane wong yuhajir kang hijrah sapa man fi sabilillah ing dalem dalan Gusti Allah. Yajid mangko bakal nemu sapa man fil ardi ing dalem bumi muraghaman nemu tanah sing lapang, tanah sing nyenengke, kathiron kang akeh, wa sa'atan lan jembar. Wa man lasapane wong yahruj kang metu sapa man mimbaitihi saking omahe dheweke muhajiron hale dadi wong sing hijrah ilallahi maring Gusti Allah wa rasulihi lan maring utusane Gusti Allah sumayutrik tumuli metuki hu ing dheweke apa al mautu mati fapat waqara mongko temen-temen tumiba apa ajruhu ganjarane dheweke alallahi ing atase Gusti Allah. Wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah ana iku Ghafurun zat sing maha pangapura Rahiman tur zat sing welas asih. An-Nisa ayat 100. Sing sapa wonge hijrah ing dalem dalane Gusti Allah mongko dheweke bakal nemu ing dalem bumi sing lapang sing membahagiakan kathiron akeh jembar wamen dhewe bakal oleh ganti niku kehidupan sing apik sing luas sing lapang ten bumi niki. Nek dhewe gelem hijrah tapi syaratnya hijrah niku ing dalem dalane Gusti Allah. Lah hijrah niku nek zaman rumiyin niku hijrah saking daerah sing kados Mekah riyen niku kafir Quraisy sing do memerangi Islam ngoten niku akhire dheweke kedah do hijrah pertama niku ten Habasah dan niku ten Madinah ngoten niku hijrahe ngoten niku dalam rangka dheweke golek panggonan sing Islam niku tem niku mboten diperangi to. Nek jaman riyen ngoten niku hijrahe ngoten niku saking Mekah sing kebak kemaksiatan, kebak kesyirikan ngoten niku pindah ten Madinah niku tujuan utamane. Niku dheweke nek hijrah ngoten-ngoten niku mangke Gusti Allah bakal paring bumi sing temen niku bumi sing sing jembar lapang ya mesti adem ayem ngoten. Niku nek hijrahe krana Gusti Allah. Terus niki malih wong sing metu saking omahe dhewe hijrah metu saka omahe tumuju maring dalane Gusti Allah kalih dalane Rasul maksudnya nggih ajaran-ajarane Gusti Allah ajaran-ajarane Rasul ngoten. Tumuli dhewe niku kepethuk kalih mati pas nembe perjalanan hijrah ngoten niku. Dheweke dilaleh dipundhut kalih Gusti Allah. Monggo Gusti Allah niku bakal nyiapi ajron ganjaran, nyiapi ganjaran sing niki niku disiapi Gusti Allah secara khusus nih. Ganjaran
tumrap wong sing hijrah terus dilalai tengah perjalanan sedo. Niki asbabun nuzule niki nggih wonten niki. Dados wonten sahabat Nabi sing asma Jundub bin Domroh nek mboten klentu. Jundub bin Domroh. Niku begitu wonten ajakan hijrah kali Kanjeng Nabi. Zaman niku piyambake niku pas nembe sakit keras nih, nembe gerah ngoten niku. Nembe gerah terus keluarga nggih mbok wis rasa melu hijrah sik, rasa melu hijrah sik. Pemen dimarekke sik lorone. Nah niku saking dheweke kepengin hijrah tumuju daerah sing luwih apik ngoten niku. Wis aku ki ora apa-apa, aku ora apa-apa, ora lara. Aku siap tekan kono rasa didampingi ora apa-apa. Niki Jundub ngoten niku ngendikane. Lah begitu ten perjalanan beliau meninggal. Makanya niki ayat niki tumurun niki asbabun nuzule salah satunya tentang Jundub bin Domroh nih. Dan niki awak dhewe nggih anu nek sakniki hijrah zaman sakniki. Hijrah zaman sakniki niku nggih misalkan panggonan nih, kados wau panggonan jenengan dilale manggon ten daerah sing tempat niku jenengan salat we dikuyo-kuyo, salat we angel ngoten lho. Salat ra ono nggon, misalkan ono misalkan jenengan arep ngaji ngunduh pengajian ning kono karo warga do diusir misalkan ngoten niku. Lah niku jenengan kedah hijrah. Jenengan kedah hijrah pindah nggon sing agamane jenengan niku dihargai, kegiatan-kegiatan agama ngaji dihargai ngoten pindah ngoten niku. Niku misalkan hijrah bab tempat nih, bab tempat. Hijrah niku juga tentang niki, tentang keagamaane awak dhewe. Nalika awak dhewe ten daerah niku yo golek ngaji ra ono, masjid yo warang banget ngoten-ngoten niku. Setelah misalkan arep Jumatane dadak pirang-pirang kilo ngoten-ngoten niku ora iso golek ilmu sing jelas, ora iso golek ilmu agama ngoten jenengan nggih diwajibke hijrah ten daerah liyane. Niku babagan keagamaan. Nek babagan penggawean misalnya. Penggawean niku nggih jenengan saged hijrah nek jaman sakniki penggawean. Penggawean sing temen niku jenengan dilale nyambut gawe dadi karyawan sebuah perusahaan sing temen niku hasilnya upah banget. Tapi temen niku carane niku kebak keharaman-keharaman. Dan niku jenengan nggih kedah hijrah ten pedamelan sing luwih apik, maksudnya sing ora kecampur kalih haram-haram ngoten niku. Lah niki katun wani to mboten nek ngeten-ngeten iki. Niki hijrah sing sesungguhnya ngoten niku lho. Nalika jenengan nyekel gawean kok ning kono dosa karo dosa terus ngoten-ngoten niku. Iki arep lepas saka haram ki angel banget niku hijrah ngoten. Nek awak dhewe ketoke ra ngono niku. Nek hijrah saka gawean nggih, wah bayare akeh banget. Nanti awak dhewe anu mengke berdalih aku kan anu ora melu-melu, terus engko nek misalkan olah ya ora tak pangan, tak go iki ngono. Niku wis walaupun boten jenengan dahar ya, Pak. Asline niku tetep wonten hubungane niku. Tak tukoke sandal. Tukoke sandal jenengan nganggo, tak tukoke klambi. Wong ten kitab Tambil Fil niku nalika jenengan niku salat nganggo barang haram ngoten. Niku salate ora ditampa, ora mung ditampa saat itu tok, tapi sampai beberapa waktu niku salate jenengan mboten ditampa. Wong jenenge napa niku jenengan barang haram ya. Barang haram niku nalika jenengan napa campurke ten barang sing apik ngoten niku tetep mboten saged. Dan niki hijrah saking pedamelan sing boten sae. Terus misalkan saking kehidupan sing boten sae ten kehidupan sing apik kados artis-artis niku muni hijrah ngoten. Ora nganggo jilbab dadi nganggo jilbab. Sing ora tau kenal agama ya terus dadi kenal agama ngoten-ngoten niku lho. Hijrah zaman sakniki ngoten niku. Tapi nek riyen nggih niku kutha Mekah dikuasai kafir Quraisy, terus kemaksiatan, kemusyrikan kuatah ngoten-ngoten niku terus diajaklah hijrah ten Habasah, terus diajak ten
Madinah ngoten-ngoten niku. Dan niki Gusti Allah nggih Gusti Allah menjanjikan bahwa wong sing lagi menuju ten hijrah, perjalanan hijrah ngoten niku, terus dheweke meninggal, niki Gusti Allah paring ganjaran sing niku Gusti Allah sing netepke, ora ana ketentuan, maksudnya ganjarane sakmene mboten nonton. Tapi Gusti Allah niki sing napa paring ganjaran piyambak nih. Dan nek sakniki hijrah awak dhewe terus jihad awak dhewe karena niki hijrah kali jihad iki hampir sama nggih, wonten kesamaan teng mriki. Dan nek kados awak dhewe iki ngeten niki, hijrah awak dhewe saking awak dhewe ra iso ngoten niku ora paham agama terus berusaha golek ilmu. Ngeten niki dalam rangka jenengan hijrah saking kebodohan, saking boten ngerti terus pengen luwih ngerti. Nah niku nalika jenengan ten perjalanan kok jenengan niku dilalek kepethukan kali al mautu niki wau. Niku jenengan bakal oleh ganjaran saking Gusti Allah sing niku ditetepke kali Gusti Allah langsung. Dadi serasa piye-piye, niat sing kuat wonten niku kados menyang ngaji ngeten niki lho. Niki anggap bae niki hijrah saking awak dhewe ra ngerti dadi pengen ngerti. Niki asbabun nuzule ngoten niku saking surat An-Nisa ayat 100. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha satamne utawi Gusti Allah. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurati wal Injili wal Qur'ani wa man awfa bi 'ahdihi minallah fastabsyiru bi bai'ikumul ladzi bay'atum bihi wa dzalika huwal fawzul 'adzim. 111 surat At-Taubah. Innallaha satamene utawi Gusti Allah iku istara nuku sapa Gusti Allah minal mukminina saking wong-wong iman. Nuku anfusahum ing awak dheweke wong iman wa amwalahum lan ing bondo-bondone wong iman bi anna lahum kan kelawan satemene utawi kelawan satemene iku tetep keduwe wong iman al jannata swarga yuqatiluna kang padha merangi sapa dheweke fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Gusti Allah niku bakal nuku saka awak dhewe wong-wong sing iman iki nuku anfusahum awak dhewe jenengan mate nggih nyawane jenengan bondone jenengan kelawan apa nukune nuku niku maksude nggih ganti dengan swargane Gusti Allah. Nalika wong-wong iman awak dhewe kabeh niku nek sing ngedongaken iman niku merangi ing dalem dalane Gusti Allah. Nek Gusti Allah nuku jihad awak dhewe niku ditunggu oleh Gusti Allah kelawan swarga kali Gusti Allah. Dijoli swarga kali Gusti Allah. Fayang tuluna banjur do mati di banjur padha merangi sapa dhewe kabeh mate menang ngoten niku wayung talunan den pateni kalah ngoten niku wa'dan kelawan janjine Gusti Allah ngalehi ing atase dheweke hakon hak fit Taurati ing dalam kitab Taurat niku nggih pun ditulis ten kitab Taurat, ten Injil, ten Quran niku pun dijelaskan ten niku babagan jihad fisabilillah niki. Wa man lan iku sinten aufa kang iso nuhoni bingadihi kelawan janjine dheweke minallahi dibanding Gusti Allah. Dan ini Gusti Allah menegaskan malih sapa sing iso nuhoni kelawan janjine dheweke selain Gusti Allah. Niki ra ana sing iso nuhoni selain Gusti Allah piyambak. Nek Gusti Allah niku janji bakal napa nuku keimanane dheweke sing gelem jihad kelawan awak dhewene dheweke kelawan jiwa raga kelawan bondone ngoten niku. Terus diganti kelawan swarga niku sinten mboten wonten selain Gusti Allah sing saged nuhoni janji niku ngoten. Wastabsiru banjur do padha bungah sapa sira, padha bungah sapa sira kabeh kelawan
niki jual beline Gusti Allah kelawan sira niki, kelawan dol tinikune sira niki. Mate awak dhewe dijoli nganggo swarga awak dhewe kon bungah. Alladzi ya wong bayatum kang wis ngedol sapa sira kabeh bi kelawan jihad fisabilillah. Dan mangkono niku adalah fauzul ngadim. Fauzul ngadim niku keberuntungan sing agung banget. Nek awak dhewe iso rela berkorban dengan jiwa ragane awak dhewe, dengan bondone awak dhewe ngoten lho. Niku janjine Gusti Allah swarga dan Gusti Allah ngoten niku penekanane sapa sing iso nuhoni janji selain Gusti Allah dibanding Gusti Allah sapa? Jenengane dijanji kalih tiyang sanes kan ora mesti ora mesti napa nggih netes ngono. Dijanjeni sesuk. Dijanjeni bose momen sesuk arep bodo tak tuku iki ngono. Ternyata mak pledus ngono ra situ. Sering lah jenengan dadi gawe gelo kalih makhluknya sering banget. Sesuk ngene ngono. Ternyata mboten situ. Kulo sering banget to, Pak. Kulo proyek-proyek ngoten niku lho. Dijanjeni Mas momen saiki kowe tak bayar samene to ning sesuk kowe tak nei proyek iki. Ngoten niku begitu rampung pledus nek wong ngono. Mas ngapunten nggih, sapopo muga-muga lancar. Kula yang ngoten niku jenenge makhluk ngoten niku. Bayar sithik ngoten ngarep bayar sithik ngoten lho. Nganti kanca-kanca kok gelem Mas bayar sakmono Mas, rapopo dijanjeni kok ngene. Ternyata ya memang pledus niku wau. Mending ngoten niku ya rasa rasa gelem. Tapi ya emang napa sing iso nuhoni janji iki ya Gusti Allah sing mesti nuhoni janji. Awak dhewe niku sering banget kok nglewake janjine awak dhewe. Bahkan kalih anake awak dhewe ngontene, "Komen kok nek nek juara tak tukoke iki lho." Begitu juara tenan kene ra cecekle terus ya. Ya le ngapunten tenan ya le. Akhire ngarep edo, ra hitung. Ana Gusti Allah mboten wis disiapi tenan iki, disiapi oleh Gusti Allah. Wayahe jenengan njupuk wis ana ten. Niki nek jenengan gelem gelem jihad kelawan awak jenengan, kelawan jiwa ragane jenengan, kelawan bondone jenengan. Jihad abot tenan ya. Jihad, misalkan jihad niki lho, jihad ten sakniki, jihad ten sakniki niku napa ngagungke kalimat Gusti Allah. Istilahnya napa menguatkan agamane Gusti Allah ngoten niku mawon awak dhewe angel kok niku. Kados pengurus-pengurus niki lho. Pengurus-pengurus asline nggih tujuane dienggo pondasi ben napa kegiatan pondoke berjalan lancar iso ana sing ngurusi ya. Niki asline ya berjuang nganggo bondo, nganggo awak ngoten niku. Niku asline ngoten niku, Pak. Nek jihad sakniki lho. Wong sakniki nek awak dikon jihad kaya biyen peperangan ya ora ono. Jihad ning dadi pengurus iki lho. Kon godhog wedang bareng ya jihad nganggo bondo, nganggo apa awak niku lho. Awak sehat, jam 2 bengi ndene ngoten nek ora apa jihad sing tenanan abot niku. Wong kula mletas ya ta. Ning diajari liyane sakle liyane ya do ora terus kula melu-melu. Lah kula kula mulang ngaji malah kon godhog wedang ngono nek kula eleke ngoten niku padahal ya ora apa-apa. Dobel-dobel ngoten. Nek sing jelas sih memang jam 2 ngoten. Jam 2 ngoten niku saka Megiri dilale malam Selasa ya sepi banget ngoten niku lho. Saya nek ning kula dereng suwe lho kula le sing pamit. Dereng suwe. Luwih suwe akeh le luwih suwe. Niku jihad niku lho, jihad nganggo awak ngoten niku, jihad nganggo awak iki. Jihad nganggo awak iki ya ben le do ngaji esuke semangat ngombe wedang ngoten walaupun yo tembene mburine kadang ora nyenengke ya, mengecewakan ya. Komentare kelegen, dhisik bening, iki teh apa kopi ya. Mari ngombe niku. Kene sing do jihad ya wah, sekali ngombe dadak. Ngoten niku tenan lho asline. Esuke do ora ngerti
Sering payahe pengurus ngoten niku nek esuk. Sing sering ya niku. Kekentelan kaya kopi ngoten niku. Wah, ora diombe kabeh ngoten. Ya kadang ngantuk to, Pak. Kadang ngantuk mau apa wis dinehi teh sik dinehi teh meneh ngono. Nek ora kuwi ya wis mau dinehi gula, nek gula meneh ngono ya kedadean ngoten niku. Ana ya niku wae jenenge jihad ya abot. Ora mesti ketampa ngoten niku, tapi nek mungguhe Gusti Allah tetep niku ketampa, Pak. Dadine santai sing jenengan do. Selamat, Mbak. Menang cedak jenenge. Ate leren yo banget tenan sing cedak. Nganggo bondo-bondone jenengan, nah niki jihad nganggo bondo-bondo niki lho. Jihad nggo bondo-bondo niki ben napa sing ngaji ya semangat ora ngantuk, ana snack berarti ya jihad iki. Nganggo bondone jenengan iki. Ya nek ana napa seneke ya rada lumayan ya. Mau arep ngantuk dadi ra ido ngantuk ngoten lho. Ini ya jihad niku. Wong saka harusnya niku nek ora ana snack niku apa ora paham lek ngrungokke ping 5 menit ngoten niku begitu ana snack ya dadi 10 menit atau 15 menit ya lumayan tadi. Niku jihad niku. Selama mangan ya, Pak. Kalau mangan ya wis anu meneh. Mboten ana apa tapi tetep wonten opahe niku dan Gusti Allah ganti nuku wonten-wonten niku. Jihate jenenge diganti kali Gusti Allah. Tenang mawon ya, tetep wonten. Sing napa sing urun jago ngono. Sing urun jago ya anu diganti kali Gusti Allah kelawan ganti sing luwih gedhe ngoten. Niki kula ngemotke. Sing kurang. Sing kurang. Wonten 5 jare. 6. 7. Targete 80 niki. Jihad, ayo jihad. Mboten ding, niku pun cukup nih. Mate anu napa sawontene nek biasane sawontene ngoten niku. Sawontene ditoke ngoten niku wis kurang apa turah ya wis ben do tiga dhewe gitu. Wong niku mungkin sanu dipotong dadi 9 dadi 10 kok. Dadi akeh banget. Nek jihate jenengan misalkan ora duwe napa, ora duwe bondo dienggo ngoten niku ya jihate tetep anu Pak, tetep nganggo awak niku tetep dihadiri terus ora pasok ora ngirim jagur terus anu ora teko. Wah, kula mboten mawon mah lha dereng saged anu ya. Dereng saged urunan ya. Wonten ya nggih kula wingi ngoten niku pas ngaji bapak-bapak, ayo Mas. Anu, ayo ngaji bapak-bapak. Kula anu tahun benjing mawon nek wis iso anu melu takjil ngoten. Saiki rung iso takjil ya kula arep anu ora penak ngono. Ngoten niku wis parah niku. Kudu merangi jihad teng awake dhewe niku lho. Jihad terhadap awake dhewe niku nggih perlu niku, penting bahkan. Nah, jihad go bondo iki tetep anu, do meneng wae to. Do meneng wae do. Oh lah nggih. Sing selain pasok jago yo wis akeh ngono Pak Budi. Sing pasokan napa niku? Sing pasokan 20 nganti 100 yo akeh. Nggih kula anu WA ora melu urut jago kok. Aku wis pasok duit ya Mas. Oh ya wis anu. Ora ditulis arep Pak Budi dadene aku nake. Padahal biasane iki anu lho, WA terus jago kok iki ora ternyata wis duit. Wis ora ngapunten iki ora. Ora Pak. Wis wonten sisa sing wingi wonten sisa 5 juta. Lah niku terus tambah niki wong wis beres lah sing kari anu. Kari golek jagone karo sesuk menyang ngoten. Jihad merangi memang nek jenengan. Soalnya kena wis kari-kari memang banget jenengan. Kari kesel tok. Kesele mergo anu, mergo ora napa ora kesel ibadah, tapi kesele apa kebutuhannya si akeh dihitung-hitung ora cukup makanya wis malah kesel banget ya. Yang penting niki lah jihad terhadap awake dhewe niki dah nganggo bondone awak dhewe nganggo awak dhewe niku mungkin bakal diganti kali Gusti Allah kelawan swargane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Innallaha satemene utawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah. Aladina yo ing wong akeh yuqatiluna kang padha merangi sapa aladin fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah sofan hale berbaris-baris karena kaya setune utawi dheweke iku bunyanun bangunan marsusun kang kokoh. Gusti Allah niku demen maring wong sing gelem berjuang ing dalem dalane Gusti Allah dan temriku niku berjajar berbaris rapi. Maksudnya niku gelem bersatu istilahnya ya gotong royong demi dalane Gusti Allah ngoten niku. Kaya dhewe niku bangunan sing kokoh ngoten. Gusti Allah seneng banget niku. Lah nalika sakniki Islam sakniki niku jihad wis do dhewe-dhewe. Jihad wis do dhewe-dhewe mate sing ahli Quran yo kadang ngemoy sing karo ahli nahwu ngoten. Maksude iki ora nyocoki diketok-ketokke ngoten lho. Omen sing diomongke tentang Quran terus, tentang apalan Quran ngene. Sing nahwu ora omongke. Sing nahwu ya ngono wae. Wah, maca ora ngerti artine ya padha wae ngoten-ngoten. Akhire ora kompak nih. Ora sopan, ora jejer-jejer berbaris rapi ngoten mboten. Satu sama lain saling mendukung mboten sakniki. Saya seneng selawat yo ngoten nika karo ngene iki wah ora seneng. Sing ngene iki karo selawat yo mung gelem ora-ora. Akhirnya terpecah-pecah nih. Jihad fisabilillah padahal niku asline satu tujuan. Ya Quran, ya niki kitab niki sami nih, kitab kali Quran niki kabeh niku tujuannya sami. Tapi nek jenengan kok tercerai-berai, terpisah ngoten ya. Semoga Islam niku ora bakal kuat. Kados niki Iran niki kan asline nggih sedulure awak dhewe to nih. Sedulure awak dhewe padha-padha muslim, padha-padha Islam, tapi narasi-narasi yang disebarkan niku Syiah ngoten niku Syiah wis melenceng ngoten akhire jenengan melu-melu ora seneng kali Iran. Malah dukung Trump ngoten lho. Banget to nih. Padahal niku jelas niku Islam padha-padha Islam. Syahadate yo padha, salate yo padha ngoten. Dan niku sing beda niku hanya aja. Napa cabang-cabang sing mboten wajib ngoten-ngoten niku lho. Tapi begitu dinarasi sing istilahnya ora bener ngoten-ngoten niku. Nah niku resda ora ndukung. Dan sakniki zaman sakniki potongan-potongan video sing disebar ngoten-ngoten niku kan akeh banget. Lha diceritane wonten tapi nek salat ngoten nganggo potongan apa niku? Potongan lempengan tanah batu apa tanah ngoten niku lho. Lah niku nek sujud iki ngoten niku lho. Lah narasi yang tersebar niku syirik, musyrik nek salat datang nganggo watu, nganggo lemah ngoten-ngoten niku. Padahal niku ya tujuane mereka niku sujud ning bumine Gusti Allah ngoten lho. Mate keyakinan seperti itu dan niku mboten napa-napa ngoten lho. Tapi potongan-potongan video sing disebarke sing gaung-gaungkan sing perbedaan sing elek-elek ngoten-ngoten niku. Niki padahal Gusti Allah niku seneng kalih wong sing gelem jihad merangi lawan berbaris-baris kompak ngoten-ngoten niku. Gusti Allah seneng ngoten-ngoten niku. Awak dhewe nek karo golongane awak dhewe wis mantepe pol. Tarwah 13 nek karo sing 11 wis ngoten-ngoten niku, sing 11 yo ngono wae. Wis ora ono nih. Padahal ya do gembar-gembor niku ya ora salat. Gembar-gembor bangane aku 13 terima ora salat, akhire ya ora salat. Nah, mending to, 11 sing salat terus. Wong Kanjeng Nabi ki ora membebani dengan tarawih. Kanjeng Nabi niku ora full ngajake tarawih niku ora full sebulan ngoten iki ben niki umate ora menganggap nek niku ki wajib ngoten. Kanjeng Nabi santai banget dengan ngono-ngono kuwi.
Lah wong jenengan salat tarawih misalkan kesel lungguhan ya ora apa-apa kok. Wong salat sunat iki lungguh ora apa-apa. Jenengan nek pengen gleleng ngoten niku liyane do ngatur jenengan lungguh ngoten niku ora apa-apa. Nek sampeyan jenengan ngerti anune lho, ngerti dasare lho. Engko dilokke jenengan ra iso jawab mah meng anu ya. Kudune ngerti ilmune ngoten terus jenengan lungguh ngoten lho. Lungguh santai ngoten niku ora apa-apa. Lah awak dhewe napa ilmune meng anu setengah-setengah ya ngoten mungkin di debat wis awak dhewe wis bingung ngoten. Santai dene napa mensikapi ngoten-ngoten niku santai ngoten. Apa meneh meng babagan sing ora fardu-fardu ngoten. Iku ora oleh mateni wong-wong kafir ten Masjidil Haram. Hatta yuqatilu saengga mateni sapa dhewe kabeh kumeng sira kabeh fihi ing Masjidil Haram, kecuali nek dheweke niku ya merangi jenengan ten Masjidil Haram ngoten. Awak dhewe bales posisi niku nggih niku mboten ana apa. Tapi nek iso ten luar Masjidil Haram awak dhewe kedah nggawa dheweke ten luar Masjidil Haram. Kecuali niku wau awak dhewe diperangi ten mriku ya awak dhewe batas. Fa'in qatalu mongko lamun merangi sapa dhewe kabeh kum ing sira kabeh faktulu mongko mateno sapa sira kabeh hum ing dheweke kabeh. Kadzalika iku kaya mangkono jazaul kafirina dadi piwalese wong-wong kafir. Nah niki napa ayat tentang jihad sing napa letter zaman riyin nih, zaman riyin karena niki ten Masjidil Haram anu bahasanipun. Tapi niki kadang dipendhet perpotong-perpotong ngoten lho. Nalika kowe ketemu karo kafir, sekiranya kowe ketemu pateni ngoten niku. Usir ngoten-ngoten lho. Niki kan mboten relevan ten zaman sakniki. Mboten relevan ten zaman sakniki. Ora iso diprakteki ten zaman sakniki. Wong kafir sakniki niku do mboten merangi awak dhewe to. Wong kafir sakniki kan apik-apik wae, mate do damai to. Damai ora merangi awak dhewe. Wong ngen kula ya ana sing Nasrani malah melu takbiran kok. Biyen Pak Yune dadi mayorat niku, dadi mayorat wonten niku. Yo nganggo jilbab ngoten niku. Cuman sing adine niki wingi mah rada aneh. Mbok anu apa toleransi ora nganggo jilbab kabeh lho. Lah piye ta Mbak wong karepe sing takbiran ora nganggo jilbab anu ngikuti dheweke ben kono ana kancane lha ya dagelan ya. Rasa melu Rasa melu nek ora ya nganggo kupluk apa nganggo apa kan ora apa-apa. Pengen anake pengen melu ngoten lho. Tapi ora oleh nganggo jilbab. Biyen Mbak Yuni mah nganggo jilbab lho. Nganggo jilbab dadi mayoran niku. Lah niku ya ora merangi niku. Dadi ora dipateni nalika awak ketemu ya wis ora apa-apa diruwi lho. Diruwi uluk salam, uluk salam napa aruh-aruh ngoten niku lho. Diruwi digawe apik ngoten-ngoten niku anu e. Wong kaosan niki wong ora merangi nek kecuali kafir-kafir riyin ngoten. Niku diperangi nek sakniki mboten ngono. Lah niki sing do ngetrapke Quran, ngetrapke hadis niku sakniki do kleru-kleru. Kadang meng sesuai kepentingane mereka. Coba hadis niku coba Quran niku sesuai kepentingane. Padahal terusane isih ana. Nah ini kembali ten hijrah wae. Nah hijrah awak dhewe niku lho. Hijrah awak dhewe sing penting anu pindah ten panggenan sing luwih apik. Nalika jenengan niki ten mriki. Nalika jenengan ten mriki kados Pak Bambang niki riyen Gunung Kidul ten mriki biyen ten Kempul sakniki ten mriki wonten niku. Wonten hadise Kanjeng Nabi ngenten niki al biladu biladullah. Kutha iku ya kuthane Gusti Allah. Ana siji kutha ya kuthane Gusti Allah. Al ngibadu utawi kawula ya kawulane Gusti Allah. Nalika jenengan niku wis netep maksud netep temen niku kuwi agamane jenengan didukung terus jenengan kehidupane iso luwih apik anu sumarah marang Gusti Allah ngoten niku fauke mongko jenengan netep ten mriku. Dadi nek jenengan niku saka panggonan wingi terus pindah sakniki kok iso luwih apik agamane jenengan. Niku jenengan kon netep ten mriku. Terus wis rasa golek wah nang kene anu
Wono acara Yasin, acara ngene malah terganggu akhirnya jenengan pindah sing nang perumahan sing ra ono. Lah niku kleru harusnya jenengan pados sing daerah-daerah sing mendukung agamane jenengan. Nah, dhisik Kanjeng Nabi ngoten nalika jenengan ketemu daerah sing tem niku jenengan didukung agamane jenengan. Pamela jenengan niku kon netep tem mriku. Karena mboten mesti jenengan pindah ki iso luwih apik ngoten. Tapi niki babagan apa babagan panggonan niku iki tergantung awak dhewe to. Awak dhewe niku sing dipadosi napa to. Nah, awak dhewe niku madosi kesaenan ngoten iki ya mesti sing dadi pertimbangan sing ngoten-ngoten niku. Sing kaapian-kaapian ngoten. Tapi nek jenengan niku sing digoleki kesenengan ya sistem niku iki kesenengane jenengan terpenuhi napa mboten ngoten. Wong iki tergantung pikirane ngoten niku. Tergantung tujuannya awak dhewe. Oh iso dian kok iso dinilai iso dienggo titenan. Nah niku jenengan niku lunga nendi ngoten niku sing pertama kali jenengan goleki apa? Berarti niku jenengan kesenengane jenengan niku ngono. Kalih pikirane jenengan iki tem mriku niku. Dan jenengan lunga ten daerah putih wonten sing goleki pertama jenengan goleki masjid. Wah berarti jenengan soleh tenan. Tapi pertama kok sing jenengan goleki tempat karaoke napa-napa ngoten. Kene tempat karaoke sing cerak ndi ya? Wah, ya berarti senengane ya ngoten-ngoten niku. Apa meneh kene iki sing dienggo anu ndi ya? Remang-remang ndi ya? Niku berarti ngoten niku sing dian. Ya Buya Hamka dhisik tau ditangleti to. Anu Buya ten Mekah niku ya ana prostitusi ya. Ana prostitusi ya nang kono ya. Buya kan ya anu masa ono to? Wonten mriki kathah. Lha aku iki ning Washington ning anu ora ono ya, ning Amerika iki malah ono ya. Wah, jenengan paling mboten anu, mboten tekan kono-kono ora ngerti lah. Lah Buya kan jawabe ngoten niku. Wong iki kari apa sing digoleki? Nang Mekah nek mbok goleki prostitusi ya ono. Nang Washington nang Amerika nek jenengan goleki masjid ya ono to lho. Tergantung jenengan goleki apa ngono lho. Nang daerahe jenengan goleki apa ya ketemune iku ngoten lho. Pisanan sing goleki remang-remang ya emang ono nang ngendi-ngendi iki ono. Karaokean nang ndi-ndi ya ono. Dadi tolak ukur awak dhewe dan niku ora iso digawe-gawe niku Pak Bambang. Ane jenengan ten pundi ngoten saya digoleki apa ya? Anu masjid. Pak Bambang ya masjid, ra masjid ya paling warung makan. Wis ngoten lho. Ora masjid badokan ngono kuwi lah. Sing rada. Ya ngono kuwi wis aman pamane iso salat, iso mangan wis ayem to Pak Bambang. Kita murah sur rame. Opah, porsine opah ngono wis. Ya niku lah momen hijrah niku sing penting saking tempat sing mboten saya tempat sing luwih saya dan nalika jenengan niku wis menemukan tempat sing cocok sing jenengan tem niku agama iso terjaga dan iso tambah-tambah apik tambah-tambah kuat ya niku pertahankan. Nah, tem mriki insyaallah anu lah, apik lah tem mriki. Tem mriki niki apik Pak. Rasa didol meneh Pak. Didol meneh mah arep pindah nang anu rasane wis pertahankan. Kepepet ini. Kahanan. Kahanan tapi kan terus malah iso menemukan sing apik ya niku wis anugerah niku Pak. Anugerah. Masa niki dadi kaum bareng to mriki. Just manfaat itu ya. Mugi-mugi napa ingkang kita waos wonten dalem punika saged nambahi kita, nambahi semangat kita jihad dumateng dalan Gusti Allah dan kita pikantuk pitulungan saged istiqomah nggenipun jihad, anggenipun hijrah, mugi saestu pikantuk pitulungan saged marak sowan marang Gusti Allah kelawan ketetepan ingkang sak sae-sae. Ila akhiri wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.